Dino minggu sing tak kowe ngajak wong ayu ning Bandar Baru nganti lingsir srengenge ono kene Mbak Heni aku nunggu kowe dulur kowe wedok to. Mangkel aku mantu masuk res yen kathok Mas pipimu mesti nyoh wong ayu. Siwen. Ayo yo. Lalita ini jarene alasane mangkel lagi. Sapa wong sing ra gelem kadung dandan Mbak Heni kowe kok ora teko jas bensin kuntek Mas melorot tak konggone jane ngapusi ora iki ora putenan kuwi janjane kowe ning endi ning kene wong ayu gelagatmu tenanan ora wi bener minggu sing tak kowe ngajak wong ayu ning tawaman nganti lingsir rene ono kene Mbak Heni aku nunggu kowe lali janjine jarine alasane wangke sapa wonge sing ra gelem kadung dandan wong ayu kowe ora teko ayo nanti Mbak ini aku tuh Mas kandani aku kok mau keten bensin terus didek lek ngadino dan bagus-bagus ngoyo kena grimis malah anes saking saya kan harus ketemu neng kene ya toh tambah ayu tambah langsing makasih sing 6 bulan wingi jan pas kan koyo soimah tenan janjane kowe neng janji ini. Niki wonten pemberitahuan.